Kula nervous saya panggil jenengan ya Allah. Pak RT, Nggih. Makasih udah belikan Ion pelek. Udah napa? Udah belikan Ion pelek, aku tahu yang belikan sampean. Alah, bukan, bukan, bukan. Yang belikan pelek Ion Pak RT A1. Karena yang punya bengkel temenku. Iki cah konsepmu cah, ki aku wis ndak ndak tahu. Allah, Pak RT, boten pi, yang belikan boten. Peleknya Mas Ion itu Pak RT. Ojo Boten ngelak. pi, ya Allah. Tahu jan. Duh. Wah, Teman-teman, ya Allah, ya Allah. ini. Ya Allah. Yang memberikan peleknya Mas Iyun itu Pak RT A1 wis. Pak RT Pakai sayur Pak RT apa toh gini-gini. pi itu pi? Pak RT gini-gini ini orangnya baik ya. Iyun itu diberikan pelek sama suket-suket A1 wis. Ya. Dan Pak RT hari ini mau nyebrang ke Merak, kalian tahu sendiri mau kemana. Pak RT, Dalam pi, dalam. itu pesanku cuma satu aja. Nggih. Yang membuat Fauzana nyaman apa? Yang membuat Fauzana nggak nyaman apa? Jadi paling tidak Fauzana itu kalaupun ke Jawa Timur ya kan nggak harus konser juga. Fauzana kan takut dibilang pansos, tapi kan sebenarnya nggak mungkin. Fauzana juga kan terkenal di sana. Jadi kan kalau ketemu langsung nanti jenengan sampaikan aja. Kalau telepon kan nggak enak. Iya pi konsepnya ya Allah, ya Gusti, ya Allah. Pak RT, kalau Dalam. pelek itu bukan dari sampean, yo. Sampean nek ate bojo, ya. Peleknya gak nangoni sampean. Ojo pi, ojo pi, enggak, enggak pi, enggak pi, enggak, enggak, enggak. Ayo. Bener gak? Ayo. Sumpah demi Allah peleknya gak teko sampean. Sumpah demi Allah. Niku nganu pi napa? Sumpah demi Allah peleknya gak teko sampean. Ayo ojo mbujuki, ojo mbujuki Allah. Saking toko pi, saking toko. Tapi kan sampean nukokno. Boten pi. Cuk, ayo, Cah, sumpah. konsepnya ya Allah. Sumpah. Sumpah demi Allah sampean sing nukokno to. Boten. Loh. Sebelah ini Pak itu. Hah? Temennya Pak RT paling. Ya wis pokoknya itu kok sampean lah. Alah pi pi. Niku nganu sayur napa to pi? Darane? Boten sampean ojo mengalihkan pembicaraan, sampean ojo bujukan. Ya Wingi Allah. Bunda Nila tak pepet saiki sampean wis gak ero aku wis. Aku gak iso diselimur-selimurno gak iso aku. Iya toh. Ya yo sampean omong nongku lek ketemu yo. Sampean ngomong Insya Allah. kabeh lho Pak RT, sing iso nyembatani mungkin sampean. Karena aku gak mungkin aku nanggone Padang, aku sik nanggone Surabaya, nanggone DPR RI. Alah pi pi. Loh. Saya itu bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa loh pi. Bah, ya Allah. Boten, maksudnya ngaco lho Pak RT. Ngoten niku kan sampean jujur ae Pak RT gak apa-apa. Ini lho didukung arek-arek. Cah, kau dukung nggak Pak RT? Bukan. Teman-teman, coba ketik dukung Pak RT ngono. Dukung Pak RT ngono. Coba dukung Pak RT. Roni ngengkel muda. Roni ngengkel muda. Dukung Pak RT ya, Pak. Aku wis mepet Bunda Nila. Bayangkan. Ron, Pi. aku wis mepet Bunda Nila ya. Diupayakan. Aku saiki mepet Pak RT. Ron, sing tukono pelek iku Pak RT apa duduk wis terus terang aku gak seneng settingan lho ya. Pak RT. Pak RT kan? Wah, Billy Roni setan panjenengan. Setan bisa ya. Aku gak seneng RT. Yo, aku gak informasi A1 gak seneng. Wingi Bunda Nila karena cewek aku gak gelem terlalu mepet, sungkan. Tak WA-WA tok. Iki Pak RT lanang gak peduli, tak pepet. Pelek sering teko Pak Lanang RT to, dipepet? Ron. Nggih. Sumpah demi Allah toh Pak RT? Nggih. Loh, Wah, lambene kok. Wah, wis rusak. saiki kan Pak RT perjalanan ke Oma barat. Herza omong ngono mari iki rek. Ini Oma Herza omong ngono Oma Herza, Oma Herza. Bentar teman-teman. Nggih, Pak. Iya toh bos, ya apa sih? Pak RT pi. Pak RT kan? Nggih. Lah iya. Nih, kula kan sanjang ten Iyun, Yun. Kan dia ngomong waduh peleke ganteng rek. Nah, kula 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 kirimi anu video lampu. Yo engko tak njaluk Pak RT ngoten lho pi. Pak RT. Terus. Nggih. Nah, Pripun? saiki Pak RT ya, karena Mami sudah komunikasi dengan baik dengan Fauzana. Roni komunikasi dengan baik dengan Iyun. Oke ya. Nggih.